Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dumateng kita sedaya. Sugeng enjing kepanggih malih kalih kula Bu Aziza. Ing mriki badhe ngandharake tata carane damel tembang gambuh kanthi tema corona. Kala wingi sampun latihan nembang gambuh nggih. Sakniki tata carane damel tembang gambuh kanthi tema corona. Monggo dimirengake nggih. Ing mriki wonten tembang gambuh kanthi tema corona. Kudune kedahipun paugeran guru gatra, guru wilangan lan guru lagu kedah sami kalih paugerane tembang gambuh. Tembang gambuh ingkang kala wingi nggih wonten 5 baris. Niki diitung wonten 5 baris napa mboten? 1, 2, 3, 4, 5. Wonten 5 gatra utawa 5 baris. Guru wilangan ing mriki nggih kedah sami kalih guru wilangane tembang gambuh ingkang kala wingi. Lah sakniki dipun itung wonten pinten guru wilangane. Tata carane nggih pun kesupen diitung suku kata utawa vokale utawa unine swara ki ana pira ae. Jenengan itung ngoten nggih. Monggo diitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gatra kepisan yaiku 7. Gatra kaping kalih wonten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wonten 10. Sing baris nomor 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gatra ketelu wonten 12. Gatra kepapat wonten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sing pungkasan utawa baris terakhir wonten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Utawi jenengan itung kados itungan tangan to driji. Virus corona iku wonten 7 to. Sing nomor kalih nggih ngoten, pancen kodrat Hyang Maha Agung wonten 10. Sami baris nomor 3 nggih ngoten. Kanthi lingsir nista manungsa resik 12. Dadekake adiluhung 8. Sing pungkasan tumrap mulyane marang wong 8 nggih. Sakniki guru lagu sing muri dhewe pinter niki nggih. Gatra nomor kalih malih. Gatra nomor 3 I. Gatra nomor 4 U. Sing gatra nomor 5 utawa pungkasan yaiku O. Kene ya sami kalih paugerane guru gatra, guru wilangan lan guru lagu tembang gambuh ingkang kala wingi. Ingkang tembang gambuh tasik asline utawa mijile. Cekap mengaten video piwulangan menika nggih. Menawi kirang cetha utawa kurang jelas saged WA dhateng Bu Aziza. Pun kesupen video menika jenengan like lan subscribe nggih.
Matur nuwun, sugeng makarya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.